Allah dipun mirsani mangke nggih. Berkane yo ora. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin wa ala alihi wa sahbihi amma ba'du. Ingkang kula berteni pun bapak-bapak Dewan Juri saha panitia. Ingkang kula berteni bapak ibu para ingatan bernama Allah Subhanahu wa taala kemudian semoga kita tansah menjadikan puji syukur alhamdulillah kunjungan datang Allah Subhanahu wa taala yang sampun paring samringane makan taufik hidayah pun dumateng kula lan dengan kula sami sehingga ngantos kanggo kita saged bakal para silaturahmi kanthi wiwit sami kula. Salawat dan salam liman Allah limpahaken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saestu tansah kita almarhum sahabatipun dengan kemalaman. Para lenggah ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala kepada kawula anak dari minangka dene kawula sami nyuwun pangapunten kok nggih mangke kirani menuju dono kinarya bukan mingondo wanya ditelak ditokang dicara lan siang panjen njaga kesehatan lan tidak boleh mengganggu. Wes suwe gak tahu cek kesehatan. Suwe-suwe awakku kok tambah ambruk. Mula kuwi aja lali bab kesehatan. Bumi kondan kanjeng langit kelapa. Kapan dari bintang ngalet hari sama kandung kaburu jembelan karena moyak layak kira bintang balik kotak kakak itu kedadean ing negara tanpa puluhan Ratu Buddha minangka wujude penyakit tidak menular yaitu hipertensi, DM, kolesterol, asam urat dan lain-lain. Perang tanding kalawan satriya orang tanding kalawan satriya bagus nenggih Raden Arjuna. Woi ana sabagus Gojeng. iki lho aku Ratu Buddha pinangka wujude penyakit HTGM kang bakal ngroboti manungsa sing abal bab kesehatane. Arjuna Buddha elek sumiro aku ya lilo yen kowe arep ngroboti awakku lan kanca-kancaku. Tentang Tony, Ulan ala
umpah-umpahan awakmu. Lalu saya Arjuna, Apa? apa sing tak dewi? Maju perang tanding karaku. Raden Arjuna Tak sembarang. apa sing tak dewi? Balik dong. Rayi dari mulai panjang. Apa sing tak dewi? Maju. Paling kalau Tanganku ya ora iso. Lagi dong. Kong, ngagem mik iki lho. jujurnya ini kok Mbak. Nek perangan piye tangan siji gitu kan. Penangan jempare bintang kok Pak. Ayo apa sing tak ngerteni? Bocah cilik mandi karo aku. Ya dalang. Arjuna. Iki lho. Daganganku jemparing Rorot. yang kedek. Jenenge jemparing yang kedek. Cedek ini apa Pak? Tegese kedek C. Cek kesehatan secara rutin. Enyahkan asap rokok. Rajin aktivitas. D. Diet seimbang. I. Istirahat cukup. K. Kelola stres. Ratu Buto kalah karo panah sakti niki Raden Arjuna. Mekaten saderengipun kawula mungkasi kepareng kawula ngaturaken setunggaling pantun. Di sini gunung, di sana gunung. Di tengah-tengah kantor Pak Tanah. Jalannya oleh bingung, tapi penontonnya ojo bingung. Masih orang ya, ayo tetap jaga hidup sehat. Sampun setunggaling kawula ingkang bantah kawula sunaken dhateng nabdhana Allah Subhanahu wa taala namung 3. Setunggal sehat walafiat. Nomor kalih panjang umur ingkang barokah. Nomor 3 duwite cukup akeh.